Bagian kok sak meneng gone iki rong gedung Mas Jegleng. Ha iya. Dasare Pak RT sing bojumine ya bakul apa-apa, eh dulure pirang-pirang sing nyengguyung. Wong kang ngeksi nada. Keterak corona kok malah ketambah kompak. Kepati Hamar Sudi Miss Kucing Hama Hama
Nggih, sembah nuwun Pak mantan lurah Pak Purwoko. Alhamdulillah tasih seger sehat waras. Kasunyatane nyanyi sik sembodo. Mliginipun ugi keluarga besar Pak Taryono alhamdulillah saged kawisuda ingkang putra sarimbit mugi nderek ndedonga. Kang putra sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dan kantun yang galau untuk tali ini katernan ujuti prati mogu polo kang bisa toto jalmo minongko rerenengganing bali semotan nolian putro putri ingkang soleh lan solihah amin Allahumma amin kalasya ibun diknia ingkang kurang dereng saged jumeneng saat menikah kalasya ke jumeneng malih mbok pilih dulur-dulur menikah tasih wontering dalem ingkang tasih keparang rawuh Mas Darmadi mbak pilih mangke keparang dari akan utai ngersake lelagon gih mereka apa orek-orek apa mereka tulisan apa mereka apa ya diuncal kiri ini ya dik nih ya jumbuh menikapi pamundus saking prokomas potro bose kerupuk wonten ing laladan padangan Bojonegoro niki kata ben mulih deso coba diaturi lelipur satoro ben kita mbok kesel ya kono no madepo kono no bosen ngono jaluk lagu apa rak yang ngono monggo bapak derek dono swanten menika nggih jaluk lagu tok wae ora sah nyanyi engko nek nyanyi malah masuk angin ora ngomong jaluk niku ora sah ngeki tindeh kok mengke pak tindane dewi masalah penyanyi kula sing sanggup nindeh nggih ngersake lagu menapa bulan sabit Mas. Oh. Piye. Pejai. Ngawur ae. Kata-kata ra penergas. Pun monggo. Niki sak jarene bulan sabit diparingi seragenan riyen nggih. Manut kula. Nggih. Wis ki acarane bebas kok. Sekali loro ati loro ya Mas. Walah. Oke, senengane lagune bose Adi Jaya, Pak De Gimin, si Raja Mendem. Ini wong iki. Kau masih Adi, ejen kau mah dang Rene, mumpung Pak Dini neng ini. Kurang ngomong aku iki dadi wong liya. Kurang apa aku iki anggone tresno. Nyatane rawang larani ati tak tura bisa ditambani. Apa bojone wis milio dadi demen aku apa demenane bola-bali mong tansah nglarani rasa tresno seliramu ora bisa jaga. Oh,
Jepang ajab kurino wengi bola bali seramu Pak Ditaryono ya.